Iki sawentara wanci karo ngenteni panjenengane Mbak Mimin kelawan Mbak Inces. Oh ya nek Mbak Mimin wis tekan panggung nek Mbak Princes coba tak nyuwun pirsa sik lagi tekan ngendi ya. Wilujeng dalu Mbak Mimin. Pripun kabaripun? Sampun sehat samudayanipun ta? Pangestunipun sehat Mbak Limbo. Mangseroke Mas ngene mriki niku Mas. Mboten pancen swanten kula kirang sura. Oh, lah kok iso ngoten sebab Sampun napa? sampun sae. Oh, Lah kula ngaten. manut sunahipun Rasul. Nggih. Menawi wanudya menika sunahipun menawi pangandikan aja ngungkuli bantere wong lanang. Oh, dadi wong wadon ki sing becik, suarane aja nganti ngungkuli bantere wong lanang. Nggih, dados upami diparingi ganjaran swantenipun gandang Ya. saha kados Mbak Manyul menika. Ning bareng ngerti ilmu agama, sunahipun swantenipun dipun lembutaken. Dadi Dados di mungkin ndak kula ndarani dudu sindiane malah ndarani banaspati. iya. Dadine sing matur ora kena seru-seru. Isi kanten. Kowe lah ndek ben ka ketoke kok ning omah kaya bengok-bengok. Mengke mah ndarani padu kali tanggane nek bengok-bengok, darani dikapak-kapake ndak ndarani KDRT mangke. Iya. Dados menika kagem piwulang kagem sindan-sindan sanesipun menika. Nek nyuwara aja ngungkuli suarane bantere garwane. Oh ngono. Ya nek garwane iso memaklumi, nek mboten. Iya. Upamane ngendikan karo maratuwa nek banter malah ndarani karo wong tua mamah ngancap. Lho, nek dados seling surup ta menika. Dados menika anjuran menika mesti wonten maksudipun. Ngono lho. Ora dumeh wong wedok nyun sewu upamane Mbak Manyul kayane ngungkuli garwane. Umpamane Mbak Cempluk niku karyane lipet 10 timbang garwane. Ning imam keluarga tetep piyai kakung, wong wedok tutwuri kalian piyai kakung. Aja ngangah-angah. Ayo bener. Niku nek babakan aturan nggih. Nek babakan duit lah niki. Nek duwite wong lanang kuwi duwite wong sak omah. Ning ewadin wong wedok iki iso ipil-ipil golek pangan dhewe wong lanang ra entuk ngrusui. Bener. Kuwi dite wong wedok murni. Bener, pancen bener. Nek wong lanang jilih nggone wong wadon, kuwi kudu balekke. Balekke. Nek wong lanang entuk dhuwit dindum wong sak keluarga. Paribasan wong wedok goroh ditentek Mas, ndi duitmu? Nyolong duite sing lanang bareng paribasan hukumipun musasah mawon. Oh ngono. Ning nek wong lanang ngampil duite wong wedok mbok 10.000 paribasane wong wedok ora rido menika panjenengan ra entuk. Oh ngono. Ujube ngampil. Wah, aja malah wong lanang mancing 3 dina ra mulih wong wedok diusruk-usruke kon nyambut gawe tenan. Mboten entuk ngoten niku. Yo kena kanggo piwulang ya Mbak Mimin. Wong lanang ya kuwasa. Ning ya tetep nganggo ana aturane. Dikeki kekuasaan lebih menika berarti penyen ya duwe tanggung jawab sing linangkung luwih tinimbangane manudya. Weh, elok tenan. Niki lho sing marai kula sowan mriki pun ping kalih niki to. Nek jaman semonten kula jek 750 to, sakniki pun 15 juta niku mung elok tenan. Lah, mongko kowe wong wedok duwe kaya 15 juta iki terus. Lah, bojomu berarti ongkang lho. Bojoku tak kon mijeti aku lho ngopo 15 juta kok. Ning nek miturut aturan agama ora mboten entuk. Dados wong lanang ki umbah-umbah ya entuk. Iya. Wong lanang ki mimit goaking ya entuk. Entuk. Wong lanang ki nyetlika ya entuk ganti popoke anak ya entuk. Ning aja wong wedok meteklek. Lho beda nek metekleke rak perintah. Arep gajine akeh ora kena sembrono. Nek kala-kala mbantu bojoku repot tak ewangane. Oh bojoku jek paribasan masak tak ewangane men rodok ora kekesen. Oh bojoku kemrungsung serak jagong men dandan tak ewangane. Ning nek kabeh pethutuk gawean wong wedok ditandangi wong lanang ya ora becik. Semua sudah sesuai porsinya. Kuwi do rungokno kuwi cah. Iya. Dadi saling melengkapi. Iki bener iki. Iki lho bocah-bocah kandhanono. Sing wedok iki bar mulih sinden sikile ngetrangkling. Terus sing lanang ayo Mas ki disapokke sing ngono. Ayo ke dikumbahke ngono kuwi. Umpama lho menika umpama lho ya Mbak Mimin ya. Ora kena. Terus umpama Mbak Prasti menika kondur sinden diginggro jam gangsal. Mongko ngantuk-ngantuke kesel-kesele. Garwane ndelalah ngersake. Lah ngersake. Terus piye nek ngono kuwi? Mosok aku garwane ngersake. Ngerti ra? Mlek ra mripatmu aku kesel ngono mboten itu. Kudu tetep ngadeni. Monggo Mas, ngersake napa? Nadyan ora ngopo-ngopo disumanggake. Malah sunahipun
pun menawarkan kalian garwanipun. Nek kowe ra gelem ngladeni mergo kowe perilakumu kowe ra gelem ngladeni alasan keselewang, alasan kesel, malam itu panjenengan akan dilaknat. Wah, dosa. Dosa. Weh. Nek ngantek wong lanang mirengno iki. Nek ngantek wong lanang menggok dalan meneh ngantek tumbas. Kudu salahe sapa-sapa. Salahe wong lanang. Salahe wong wedok. Nah. Piye carane dirungokke cah kowe. Menika ilmu lho. Ilmu agama iki. Ilmu agama. Dibaleni meneh. Wong wadon iki wajibe tawa karo wong lanang umpama ngersake pijet utawa dahar utawa ngunjuk sak panunggalane. Mas dahar mboten. Dahar kan iso panganan, iso liyane to. Ngersake dahar kula mboten upamane. Nek bahasa yang satu lho ora aja. Ayo gage sidora popongan itu gage sidora. Malah gecek lho. Malah bededek toh dengan bahasa yang santun. Dados menika saling melengkapi, tinggal komunikasinya kemawon kok. Nek sing kakung lengganani bune kowe kesel istirahat to. Aku tak golek liya ngono. Mboten. Ora. Rodongko wae nek anake wis mangkat sekolah umpamane ngoten to, pamon lah ngoten ku. Dadi kabeh intine komunikasi ngoten. Heeh. Yo wondene omongan kula menika enten sing bener nggih monggo diagem. Wonten ingkang boten prayogi ya dibuang jauh-jauh aja leterlek wong kula hanya menyampaikan dengan bahasa saya. Ning ketok ya bener kok Mbak sing tak aturke mau. Dadi kewajibane tetep tembung ari jaluk kaumanang lan isa. Dadi wong lanang tetep dadi tuwaking agama, tuwaking keluarga. Tanggung jawab ngupaya sandang pangan kuwi wong lanang, nek wong wadon iso golek ngewangi kuwi rak kanggo pengenteng-enteng. Nek ora kena wong wedok terus mekeklek ngono ya. Mboten. Tur imam menika yang mboten golek pangan tok. Nek makmume ra gelem ngibadah, wong lanang kudu ngelingke. Lho. Heeh. Pamane muslim barwani ra gelem salat yo ngelingke. Ngelingke. Kanggo guneman ra gelem ya dijewer paribasane. Umpamanipun. Iya. Jewer ra gelem ya didongake. Lah iya. Oh alah. Iya. Ayo bener ngono kuwi Mbak Mimin. Pasoryane menika ketinggalan mboten to saking wingking ayu kula menika ketinggalan mboten saking wingking tajanipun. Nek umpama kepareng lho jane. Umpama kepareng karo ngadeg ngono jane komburi ketara. Dipun kepareng akeh. Heeh, kepareng banget. Ning nek menawi mboten disepotin kan darani sinden ucuran. Oh, saiki tak semanggarake janjan disepoti apa cara model kepiye? Wis. Nderek Semarangan sepot napa-napa nderek. Oh, larak ngono. Ah, iya. Nggih. Nuwun sewu, adimu wadon tekan ngendi? Kirang pirsa kula Google Map kleru munggah mriku jaman semonten kula mriki kan dalan Celongo menika derengipun bangun. Nggih. Di Apri ajrih ta wiyos mriki. Riyen kan wiyos terbah to riyen. Riyen sing riyen. Lah nek sakniki kan pun ngertos niku mung klentu sekedhik minggah mriku terus pangsul pelih. Oh ngaten nggih. Klentu sekedhik nek mboten napa-napa nggih. Ajeng ngabari sinyalipun dereng nggih. Nggih mboten napa-napa kira enggal kepanggih dugi mriki. Nggih, bakunipun slamet nggih. Nggih. Nah. Nyuwun sepatipun Mas lak isin Mas nek. Apa ya keteko mengadol ayu wae ya ora ngono. Ah iya. Ya Ca, disepati Semarangan mangga. Anu wera sang aja diplerok ya. Mbak Mimin. Nggih, nyenengke nggih. Nggih. Gumyak menggugah napa adrenalin semangatipun. Nggih. Nyun sewu kalian nyun pirsa kalian Mbak Limbo. Nggih, napa Mbak? Menika adicara merti dusun nggih. Mboten. Menapa? Menika kintun donga. Oh, ngaten. Kintun donga sewu dintenipun almarhum Simbah Pardiman Wirapiyasa. Kula mriki rumiyin Simbah tasih sugeng nggih nalika wayangan sugeng. Nggih. Tasih sehat. Ngaten Mbak Mimin, nalika semanten Simbah menika nggadahi panyuwunan utawi mundhut kaliyan para putra-putra. Nggih. Benjang menawi sampun dumugi 1000 dintenipun, Simbah menika ngersakaken gelar kelir cangikan ngaten, Mbak. Mila dalu punika para putra-putra ing cacah wonten 9, cucu wonten 20, buyut 8 menika sami nglempak dasaripun Simbah Putri Simbah Wiratugiem tasih lenggah nika sing agem rasukan wungu menika Mbah Putri. Mbah Putri. Sugeng kula Mbah Putri. Nggih. Nah,
putrane Mbah Kakung menika ingkang kontraktor ngen Pak Sutarno. Pak Tarno menika gadah nomoripun namung duk nalika ngebel kula nika kula nembe nandhang raga to. Kok nembe sakit ngebel dos pundi nggih Pak badan kula dereng saged tinggi. Iya. Kok dereng saged tinggi. Pak Tarno nika piyayinipun ingkang ngagem. Nggih kalau sampun foto-foto. Oh sampun nggih syukur nggih. Lajeng Dik cobi Pak Tarno tandang ngono aku ketoke agak lekasan kula. Iya. Nggih, Mbak Mimin. Prayogi sawetawis panjenengan langkung pirsa menika nggenipun simbah. Menika nggadahi pangunek-unek simbah putri dipun dongake kesanipun sehat. Nggih, derek memuji. Saestu mugi-mugi Mbah Putri pinaringan sehat wal afiat, Mbah Putri. Amin. Dirga yuswa awet anggenipun ngembani putra wayah lan buyutipun. Saged dados conto tumrap warga sak kiwatenipun. Ngene lho nduwane nek wong prihatin, nek wong prihatike putra wayah menika ya mesti ana undu-unduane. Saged tinulat tumrap kadang mitra sederek sanesipun ngaten. Putrane simbah kuwi cacah ana 9, Mbak. Wonten 9 nggih, wonten 9. Wonten sing lenggah ana Jakarta, ana sing Mungurjo, ana sing lenggah ana Nglipar, lan sing ana dalem kene. Nunggoni karo simbah. Lah Pak Tarno iki sing usaha marmer iki lho Mbak sing ana Jakarta. Ingkang usaha marmer pokoknya bangun hotel, bangun cocok. Nggih. Janis pokoke kelas papan atas kelas elit. Pak Tarno kula pun suwan mriki ping pindho. Iki geblasuk dhisik mubeng jenengan sing tesih diutang dolan ten gubo kula. Utang apa? Lah dolan ganti silaturahmi ngoten. Oh lah nggih. Lah dasare kula tesih legan kan nek titah mboten cah kalian ibu nggih Pak. Nggih. Terus arep ngopo? Mbak Mimin. Nggih. Sing lagi munggah panggung apa iki Mbak Inces biyen kae. Mbok mau rasah mangkadani malah ngrusak pasaran kula. Lah iya Pak. Lah mau lho kula gak suka. Kaya-kayane kok. Kayane bareng Apri teko kok kowe kaya ngedon ngono lho. Lah kula waduh wah ayune kabeh bapak-bapak niku padha kaya ngrangkul-ngrangkul kalih kula. Pengen foto kalih kula. Bareng menungso siji kok niku rak pasaran kula anjlok. Lho pengaruh lho ngoten niku. Ketoke dongamu mau muga-muga Princess aja tekan kene ngono kok mau. Heeh. Arep tak kabari sinyale yo drup-drup ganti apa-apa ngantek drup-drup. Wis bareng kono teko malah ya apa rusak pasaran iki aku. Aja-aja sing nyantet suaraku malah udu sinden-sinden malah kono dhewe ya. Ketoke. Sing gawe kowe lara ketoke malah Inces ketoke. Ya kula ra suuzon tapi nek ndelok sinyale sing kamar kula dikoki kembang barang ku paling gede. Ya iya. Nggih nika gandeng pun rawuh. Nggih adik kula diaturi lah mbok yo ben ngunjuk sik mesakake. Kula iki lho kula ndung medang wis mangken ngadeg. Kula ndung ngombe lho. Pun mangken ngadeg. Kowe iki urung to? Dereng lakon kok baci debaci ladan. Mbak men ngombe sik, menan saja. Kula ndung ngombe. Wong paken ngadeg. Ndung ngombe lho. Mbak menan sik. Karepku ngene Mbak Mimin, aja sok lara ati. Mboten kesangaten lho. Dilas streaming lho pirsa baci debaci ladan. Mbak noyot panjenengan kalian. Kowe mau ki nek ora ndang tak kon tampil, mergo aku ngerti nek kowe bakal kalah karo Inces. Kuwi tak dhisikke. Kowe iki tak moktekke men ketok nek kowe iki wong pinter. Ngemong rasa. Tak surono. Piye. Terus ngene, kowe mau ngandani supaya wong wadon ki suarane aja banter-banter. Lah kok wis ndang ngemprok-emprok. Piye Roki? Jare wong wadon ki kowe mau meling, wong wadon omongan sing halus aja ngangkuli wong lanang. Lah kok kowe mau bar jengek-jengek. Niki wau kenjingan Betari Durga. Oh ya wis ngono. Ya dikuat-kuatke ya Mbak Mimin dene penjane Mbak Inces mbok menawa pancen ora seneng kowe waras dadi. Ya aja pri aku kon ngimangi prihatin nek bareng aku waras malah ra seneng. Coba adimu wadon kok adimu lanang. Adimu wadon ki diaturi jemeneng. Coba aku kepengin Mbak Inces kuwi melu gojek karo sampean. Janjane bener apa ora? Sugeng dalu. Mbak Limbuk Mak Cangi. Sugeng dalu. Kowe saya lemu saya ayu kok saya kuru iki janjane piye to? Ngaturaken Sugeng Riyadi sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Sami-sami nggih. Nggih. Matur sembah nuwun.
Ki Mimin kok ora ngambung aku, Min? Piye ta, Lek? Di Apri ngambung panjenengan. Di Apri ngambung panjenengan. Heeh. Wong wedok murahan. Lecehan kok. Lho, iki para pamirsa berarti pirsa. Oh, ayu sing model kok nek gur ayu lecehan murahan merucut pinjunge mending kaya Mimin ora patek ayu ning setya bekti karo garwane iso dadi tulodo, iso dadi madrasah tumrap putra. Ayu nek murahan ya. Alah. Mbok sapi prambanan akeh nek gur kok ngono. Lah kowe iki sing kleru ki kowe ya, Lek. Lah apa? Ini jam 12 kok wis setengah 11 wis tampil. Lah nek aku dibeli Pak Tarno mungkin limbukan gas iku wis dimundur setengah jam punjul lho. Aku ngantek judeg-judeg. Aku lho keblasuk munggah gek dalane ciut kaya dalanku alah aku ya ngono. Dalanmu dadak mbabati. Lah apa yo nggawa arit ya ini dadak babati. Nggih jenengan le mbabati no. Apa tak babati malah bundet kok arite ketul kok. Ning nyicil ayam pokoknya sesuk meneh suwarene ya, Pri. Ngapa, Lek? Pak Tarno dalan sedaya panitia saha pamengku gati wilayah mriki kemawon. Nek babakan bayaran kuwi rak mung soal etungan angka nggih to. Ya. Okeh ya urung mesti cukup. Ning sithik sok kadang kula dimudahkan dicukupkan. Ya. Dadi sing penting kula ora njaluk disuguh mirasa sing enak-enak ingkung lan sak piturute. Ora njuk bayaran 15 juta kaya sing tak andharke ning ngarep. Sing penting kula nyun panitia Piyai Kakung kalih sing ngeterke kula tekan Karang Nongko. Lah ngapa, Lek? Lho ning kene Karang Nongko ben aku ado lho ngliwati bulak bara. Ya nek mung Mas Pite sing ilang nek ngatek kehormatanku direnggut wong ning dalan. Nek ra ono sing ngawat-awati. Lah kene Inces Sang tamu kondang. omongane kancamu ora jumbo. Lah pripun to? Omong nek kehormatanku dijaluk wong ning dalan ngono to. Nggih. Lah kene ketoke dhewe ditawake ketoke. Lah nek ora dibayar. Nek dibayar apa-apa. Dosa digenengi wong sak desa ora bayar. Dosa ora nek bayaran rak mending-mending ana pepulihe. Kaploke telongop dibangun kok teteke pindah kono lho. Menengah. Iki lenggah Bapak saking Kapolsek. Lho aku matur sembah nuwun saking Polsek Gedang Sari. Aku mau ditemokke karo Pak Polisi. Ditemokke tekan ngendi nduk Inces? Dijemput kali Pak Polisi lah. Kula kira kebablasan minggah mrika. Lah gek kendaraan kula niku nek mundur mboten saged, nek maju saya ada. Lah tujune murahan ya mobilmu. Murahan to. Tujune petuk Bapak Polisi. Ngertiku kar digaruk lho, Lek. Kowe terus mapan. Nggih, Pak, kula pun kagungan SIM aku ngono. SIM apa? Surat izin mangkal aku ya. Iya, dek aman. Mas didereke tekan kene, nggih, matur sembah nuwun. Nggih, sembah nuwun sampun nglangsir kanca-kanca saged sowan dalu Nggih, menika. panitia nggih nglangsir. Nggih. Mbak Andise kan liwat terbah kono to nek Liwat terbah, mubeng. Ning kene dalane saiki wis becik, lah muga-muga tetep lestari engko infrastruktur sing arah ning desa-desa ya sansaya apik. Kabeh butuh proses sing dipikir ora mung dalan tok, iso pendidikan, akses kesehatan lan sak piturute. Dadi nyuwun ya pareng ning sing relevan. Aja karo kahanan ngono lho. Ning mesti ana titikane kok nek wis tekan Klaten, tekan Yojo. Titikane piye? Nek tekan Yojo ki saturu angler. Nek mlebu Klaten wak grunjal ngono. Anu, ngarep Puskesmas Gedang Sari 2 kuwi. Iya. Ya saiki Klaten pembangunan ya mau kalah. Dalan-dalan wis halus. Ya naden perangan sing urung didandani mergo dana iki dindum-dum nyang kono kene. Aja meneh dalan. Iya. Kowe iki paribasan kaya anu atiku wis tak dandani, klambiku wis tak dandani. Kan raiku lek operasi ya urung dadi. Iki dadi kan ya kabeh ya proses to dadi cek. Operasi plastik. Iki cek nglodoki, Pri. Plastik lorek to mulane kok blonteng-blonteng. Sembah nuwun Pak Tarno, sowan malih menika. Kula dongaaken Pak Tarno sekeluarga. Mugi pinaringan dirga yuswa, panjang yuswa, mugi berkah barokah anggenipun dono rasa dalu punika. Simbah sing foto karek dhewe kan sedo. Oh iya kali. Simbah ingkang sampun murid kasih dan jati menika jangkep 1000 dintenipun, mugi-mugi pikantuk swarga langgeng. Amin. Nggih kalih cas panglipur Mak Cangik. Nggih Mbak Inces monggo. Purbawasa tak pasrahi panjenengan. Pak Tarno ngerjaken lagu napa, Pak? Si kucing. Oh iya. Oh nggih. Nah, nggih. Kur nggih menawi niki si kucing. Si kucing kursik engko engko mamerke swara kula nek apik rak nggo gur pelengkap nek kula kan sing nggo swarane swara kan kula bakune. Pak Dipatut iki pirsa piyambak pelates kula nek nyinden. Iya, Telek kok. Nggih. Nggih.
Regane nom-nom ya pri saiki dhisik tuwik-tuwik kae saiki nom-nom kabeh ya ampun. Ya, Dik Warsi ketok. Ketok tawik. Yoga Kalimasada ki geleng-geleng lho Mbak Inces. Oh, mangkat numpak motor pe mulih nge-grab ki ya ana ngono kuwi. Wonten. Heeh, dadi ya jenenge yoga kuwalat ki ya ngono kuwi. Dadi mangkate bonceng kancane mulih ditinggal ki kelakon nyater mobil ki ya ana. Ya jes. Piro kok nggih? Mongko girongane ya apik lho padahal kok ya sida ditilape kancane lho. Aku Iya. ya ngomong gek piro kok ngegrab bareng. Terus ngene. Nggih. Mulai malah dol pitik. Tekan ngomahke adol pitik loro dienggo nggayar Grab lho coba rak ya wis wong elok lho. Mula penjan mentika ngoten iku didhewekke kanggo kas nggo jagani upamane oh iki ra ono sing methuk kok mung piyai siji lah dana-dana ngoten niku. Nek jaman rumiyin kan dana kenakalan to, nek niki dana ampun nggih kenakalan. Dana kok kenakalan iki. Napa ngeten mawon, pun ngeten mawon. Kula tak lerene nyinden, kula dados garwa panjenengan ke administrasi bendahara kula leng. Ya ora apa-apa. Dadi sinden-sinden ngeten iki Pak, asas pemerataan gelem ra gelem mak sinden awan bengi 75 nek gelem. Iya. Ra gelem ya metu saka rombongan. Lah nek terus esuk sinden ora gelem melu aku mergo ganti administrasine kowe piye? Kula atasi dhewe kula. Kowe sinden dhewe. Ora nek saiki coba kowe sindeno kaya ngapa tek geleng men. Jam-jam setengah papat nika. Adek kowe kok arep dadi garwane Pak Surono ya. Pak Surono badhe ngelu. Lah ngapa? Golek nggone ra tau patok. Anek karo Inces kan genah ya kowe kan wedok asli. Wedok asli. Nek Inces kan wedok asli. Wedok asli. Kowe kan wedok lenang. Iya. Ya nak kabar anu Monggo. si kucing sik bareng-bareng Monggo nderek Nah, ngaturke. bawa langgam si kucing. kok bajute si kucing. Oh Iya, iya, bawa cocok. langgam kok Ah. guys si kucing. Dibawani tibake langgam terus mengko nyang lagu si kucing mesine pelok nenem ya. Heeh. Nggih, monggo diajeng wong ayu tenan monggo. Kangen kutan pau Jane lak tenang suarane iya. Rungokno. Aku nek panglebono duniawi ra butuh kok prisa aku. Saiki aku golek tentreme ati kok. Ha iya. Saploke bar miskram ki kowe kok kaya anu mental e. Jas Hah? kowe mau dilokke. Pripun? Ketoke kok kowe ora seneng terus kowe ngegawe supaya mimin loro ki apa bener sing marai loro Setahun 2 kali lho arep wis tengel-tengel dipingseke melih lho Lho, kalau beri. kuwi coba. Lho kuwi ki sing salah kowe le. Lah ngopo? Kudune kuwi ki nek wis mulih wayangan ki mulih. Istirahat. Istirahat. Heeh. Ora kok mbok tawak-tawak ki ngendi-endi. Sire golek tambahan ekstra sire. Kok ekstra. Gulungan teh asimu iki lho mleter. Kene. Wong wedok ki kudune rak meleke ki ning nggon rada nduk sampe toh ning Kaya ngene Inces ki ketok isih perawan ngono kok ning lho. ulu ati piye to. Sing salah ya aku kudune Ah, iya. kudune nggo ngombeni. Lah iki kok bar tak ngombeni tanggaku barang nempel tak kei. Salah Ya ya. ora pareng kaya Lah karep ngono. kula main raket wis seduluran soalnya bot repot kula kan ya njuk tulung tangga Oh, teparo. ngono. Lah nek tanggane iki nyawang ae. Lah ya tak kersake pripun ya tak tempili aku. Oh, Lah, nggih, bener. toh, lah, nggih. Jas bener. Lah, nek bojone merantau Iya. ning Jakarta dadi TKW ya temang. Nek tanggane niat kula meraketke peseduluran perkara niku niate nafsu kan kesalahane ten riku dede kula. Tanggane bar diombeni rong dina mati. Apa eneng wong prinsipe sambatan timbane gak keteh kok diombeni langsung Lah ya. ya tuh dadak goleke tas goleke gula mbok tak ombeni langsung dari produknya langsung pabriknya. Pabrik. Oh iki ya ASI kok niki. ASI. Iki nggih ASI kok, Pak. Napa nggih? Air susu iblis niki. Iya. Ya nak. Panggah. Mung sliramu kang dadi telenging ati. Jan suarane saya elok. Diupeni ya ngono kuwi no. Wong wadon perawan ki nek urung diobak-obak jaran ki ya kaya Mbak Inces kowe. Diobak-obak Joko apa kok Ah, jaran. diobak-obak Joko ki pancen ya ngono kuwi. Nah. Tak pepuja muga-muga aja kesusu dipundhut garwa. Aja mundhut anu, aja trabisik pokoke tuke sing dadi perawan ya Mbak Inces. Lah Nek perkara mimin kebacut ya seben ora apa-apa. Lah sekedap malih kula rak dadi mantune jenengan. Kowe arep entuk aji? Nggih no. Weh, lah dalah. Bapakne pun mboten sekeca. Ganti anak.
Aku kudu arep nonton volae. Kok gragas to, Pri? Kok geragas piye? Mbok nek iso kaya aku kowe nulatra jaman pandemi. Piye? Sing putri sinden, sing kakung yoga utawa Seniman. koncoson utawa seniman. Heeh. Rak ya ekonomine tuh dadi paling ora ya berkurang to. Lah nek kowe Kaya aku sinden, aku golek bojo paling ora mbuh petani. Apa pekerja kantoran, apa wong bakul neng pasar, apa gojek. Lho paribasan dadi kok aku ora payu nyinden, bojoku tetep entuk penghasilan. Lah nek siji yoga bojone sinden. Pandemi terus tiarap kabeh. Lho. Mula sakjane lenggananmu tukang ngelep banyu. Tukang ngelep banyu ning sawah. Saiki jatahmu coba ketokno suaramu wong kowe iki ya. Kowe mau ngetoke nek sinden suarane hebat. Oh, war dadi bojoku war dadi sindenanku coba. Kula purane kudu pilah. Heeh. Kowe dadi sing profesional karo sing ijek belajaran kersanipun. Ya. Sing belajar sapa? Di aplikasi dan iki dadi kowe sing profesional. Men ketok menjilo dadi grade-nya kelasnya benten. Oh iya. Cocok. Dadi para pamirsa men ngerti kelas iki lho sing berkelas karo kae sing paribasan isih WB. Ayo Nyi. Nek aku carane wis P3K wis diangkat ngono lho, Jas. Wis sertifikasi ngono kuwi. Karepmu men. Didikanipun Pak Depanut. Sindene rada budek Pak De. Maklum. Oh titingan biantere kok ngene kok ra krungu. Alah mimin. Beda jarak lho menika. Gayenge kok ngene ndekne nek Pak Surono mayang ruahan barang ya ditilap tak ade pisan-pisan ora katut lho ya. Apa dhisik ngersake aku ora tak caos iku. Aku ora tak caosi dicaosi liyane kok. Wong ya wis ditimbali Pak Tarno. Ah iya. Pak Tarno ngantek ngomong lho Lek karo aku. Pokoke nek kula mboten ngangge sukimin ora. Sukimin gundulmu Mbak Mimin. Pak Tarno ora mungkin tegel ngendika kaya ngono kuwi. Kok le Pak Tarno lho. Pak Tarno telepon aku pas Pak kula mboten sekeco niku kersane mengke kalih Dek Apri. Oh nggih sami mawon nggih. Soale badan kula mboten sekeco aku ngono. Suaraku tak lir-lir kae. Nggih pun aku langsung ditransfer kartu 1 juta. Nggih berobat nggih Mbak. Acting kudu DP. DP. Go berobat. Berobat. Wah elok tenan. Pak kula nembe mboten sekeco aku ngono kuwi. Langsung culir awal. Mongko jane ning omah tok ditelepon ki pas ngopo ngono jane ya. Lah wong sinden ki ya kuwi pinter sandiwara. Ha iya. Ditoro incus nek incus ditelepon ketok le kenes. Sinden kemedol. Ha iya. Temungkak kowe. Wes. Kok larang kabur. Kowe iki contoh jarene sinden senior. Bawa kok malah jegok lho. Bar ngisak mawar market mau tak nggo gladen ki ya becik apa do disekat kancane ya. Diatur sik telake diatur. Men ra muntir. Wes lah. Lho gitu. Bos. Malah masakanku. Alah mesakno kalau menjing ngulik. Nunggu. Ya, tepuk tangan. Iki lho Mbak Inces. Angger suki. Keluwiyane Mbak Mimin ki ngene iki Mbak Princess. Pripun? Nek Mbak Mimin kuwi wong wadon iso nyuwara lanang. Nek kowe rak wong wadon ora iso nyuwara lanang. Katane wong wedok asli kok. Nah, kuwi mau. Mriku Kelebihane Mbak Mimin kuwi. kadang niku kula nggumun kathah wong dia kapusan lho. Anu, Mbak Afrika ayu banget ya, ayu banget. Lah niku sutik putih kok, Pak. Nek kula kan ayu duniawi. Heeh. Mikir wedi nek kena srengenge wedi nek dongos. Nek nek ngalas wedi nek kulite ireng-ireng. Nek kula kan wedine karo panas sing geni neraka. Tindak laku sak laku dadi pun beda. Lah nek kowe pengen Donya kok nek dipikir donya ki sementara aku akhirat. Lah nek kowe pengen aku suntik, mbak kowe suntik mati. Ya dari apa anggere nek wong piye-piye kok mesok dilokke ae. Ya. Karepmu ki piye? Rambutan sah. Kocok-kocok do guyu Pak aku pada anggape apa? Nesu. Ngece ngira kalih kula. Saurane aku bintang tamu nasional. Lah sing ngarani kowe among tamu ya sapa? Pak Tarno
Tarno saha warga mriki pamengku gadget menika jadwale manut jadwal kula. Wong wadon ora kena ngomong. Ya kesawatan menika wong wedok ora kena ngomong seru. Nesune wong wedok nesu maton nek ora janglalane ora mungkin. Nesu didem nesu Jas. Kancamu nesu didem. Sabar. Atiku nang kene pikiran kene. Atiku urung berubah. Jane kene. Sabar kok sing dicekel kene. Nek kene wis tak sapih kala-kala. Lah kene ya sak rewel kok. Rewele kok kala-kala. Rewel ro nakal. Kok ndak jemuah legi tok rewel iki. Pak Dik kok aku dijambak to. Seneng. Nek burine kok dijambak. Ora apa-apa Mbak Mudun ora apa-apa. Kersane mboten apa. Sakjanipun nggih. Nggih. Enggak. Kersanipun sing sisih mriki nggih ketingal pasorean kula menika. Lek. Kowe dengare nek weruh Pak Polisi ora wedi. Lah padatane ngopo? Lah kan ya ngerti dhewe to. Pak Polisi kan ngerti dhewe to. Apa? Pestule kan loro to. Isa loro iki lho. Pistol dinas. Heeh. Kuwi ditembake iso. Sopo? Pistole Pak Polisi kuwi. Heeh. Nek sing pistol dinas Heeh. ditembake iso mengurangi jumlah penduduk. Nek sing wong jahat sing Iya. dikandani ora kena. Kuwi pistol dinas. Heeh. Terus? Nek sing pistol pribadi ditembake iso tambah jumlah penduduk. Artine beta iki. Dek, suaramu iso kaya boneka lho, Min. Kula niku anu titisane Susan. Titisane Susan. Sembah nuwun Bapak saking kepolisian nderek namung badhe nderek srawung kemawon kalian Bapak Suyanto. Atas-atas Pak kalian dompet Bapak ali-ali. Aan, sehat jam ya, tangan. Pak. Kados panjenengan sedaya matur sembah nuwun lho Pri. Benjing nami panggih niki Sukimen nggih Pak nggih. Ampun digaruk. Sliramu tansah leledah ngelingana rikala tinake pungkar. Ayo Bu, Aku bubruk. Brah. donya kuwi Donya kuwi. ana sing apik ana sing ala. Iya. Lah sing apik sapa? Ya aku to. Nek donya iki nek kepadha kabeh ndak ora ana sing dirembug, ora ana sing Iya. Nek diginem. donya Ndak ora nek genep. Isine loro ki kleru Lah le. piye? Enek sing apa jenenge ireng putih. Lanang wadon. Lanang wadon iku rak ping loro. Heeh. Jane enten telu. Ireng putih, cara kowe ngono ki rak klawu. Oh, klawu. Enek peteng padang. Heeh. Cara kowe ngono ki repet-repet. Oh, tadi pas metune candi Allah ngono kan ya. Ayo. Sliramu nate ngendika. Wah, lagi. Kalau gue contoh tenan iki Mbak Inces. Nah nggih. Tresno lahir terus sing batin. Ya. Langgamipun nggih. Monggo kasumanggaken, monggo. Wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang kumetit dadi sitsit ngunang-unangi wong sing tak tresnani tekani nyalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu enten sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang terus aku mrih sliramu ora bisa ilang. Wali apa pancen wis ra ngerti satenane aku wong tansah setya ngenteni
Nggih. Sepuki sewengi si kucing ngantek iki entek ngono lho. Ora kudu dadak ngenteni si kucing ku lagune kok niku kok disawerke. Ya. Nggih, mangke Pak Dalang, pangapunten. Monggo Pak Tarno. Nek kepareng setunggal malih. Monggo, ampun to kok wis tunggal. 10 lagu ki mawon kula suwungaken. Kebiaran nggih. Nggih. Nyuwun ngrentengi wedokan. Ngrentengi wedokan. Rentengi wedokan. Nggih, menika kala wau Mbak Inces, Pak Tarno nggih ngersaki lagu pepeling tembang kangen gending punika katur dhateng sedaya pamirsa khususipun penyanipun Pak Lurah sekalian Pak Hartono, matur nuwun ki jajaran kepolisian Koramil saking Gedang Sari. Menika saking Pak Tarno sing ngersake. Ya. Mbak Inces ngejak golek kanca? nggih no ditambahi pesinden kesane rame. Mang milih sing endi Mbak Inces? Sinten ya sing ngrentengi wedokan sing napa jenenge sing apal? Iya. Mbak Prastiwi. Mbak Prastiwi kali Mbak Cempluk. Ya. Oh nggih. Iya Mbak Prastiwi rondok cempluk ayo. Yo loro sisan ben papat mudun. Oh iya. Iki mergo sindene 5, bintang tamune 2. Oh iya. Kabeh men Maradin. Oh iya. Nggih. Ya. Menika ugi wonten pundutan lagu sinambi nyerantung. Ya. Sugeng dalu Mbak Cangik saking kula Pak Sukiyo badhe nyuwun lagu Bawalah Cintaku kalih Kerinduan. Lagu menika klinturaken dhateng sedaya muda-mudi Sumberjo ugi Om Pris Pak Sardi lan rincang-rincang sembah nuwun. Ya. Ugi menika saking Pak Sukar badhe nyuwun lagu Tambal Ban. Relakan aku memilih dia. Aduh, dan katur dateng sedaya keluarga besar Ibu Tugiem ugi mantan pacar kula saking Pak Sukar. Waduh ya. Sembah nuwun ingkang sampun beratensi wonten dalu menika. Kene nduk cempluk. Ya. Bocah kok le ayu ipel-ipel. Ipel-ipel. Ora ilu. Paling teratapan. Ah iya. J, tembangipun ngrentengi wedokan nggih, Pak. Monggo derek nggih. Ya.
Mbak nuwun, Sampun, Pak Pak sekalian Narno. Ibu. Nggih. Nyicil ayam to. Ayem e? Ayam no lek men sesuk wayah suntik kabeh kok. Iya. Kok ya kabeh terus kok ya Nggo mesran jagani terus. nek ana jaran kilat. Kabeh kok ya mesran. Lah nggih matur sembah nuwun Pak. Nggih. Tembangipun sampun dipun tenggo sanesipun tembange menapa? Menika wonten ingkang tumibaing pangkon, Mbak. Nggih. Menika saking mantune Pak Mitra. Nggih. Nyuwun lagu siji tekane mati, kaping loro bojo galak, kaping 3 prau layar. Nggih. Lajeng saking keluarga Pak Mitra Diarjo, setunggal sesedeman kaping kalipun gelang kalung. Kalih saking anak putu mantu Mbah Mitra, lungiting asmara sambel kemangi. Terus saking penjaripun Nduk Diva tawi Mas Hafiz menika ngersake gubuk asmara kalih gelo. Nggih. Maringi 100, alhamdulillah, sembah nuwun. Ki amplope 5 rak wis 500. Iya. Daterke napa riyen menika gandeng Derek. pamundutane kathah. Nggih, derek monggo. Nggih. Sisan sing gawe sing nang kene Oh, ngono. Nggih, nggih. Aturke apa? Nduk Ega karo Nduk sapa? Nduk Heeh. Nevi. Oh iya. Nevi. Oh nggih, kados. Saiki. Manut. Iya. Lah aku ngersake Nduk. Oh, Ega. ndak Oh, Ega ya. iya, monggo. Enggak, Mbak Ega usul. Ya, Ya, nggih, Nyuwun. kebetulan. Ya. Dipun Sampai sepoti kene-kene. Pak Ya. Sulameto. Ya, Pak Sulameto Mas Slamet Soweng. Oh ya. Yo, lukiran Nduk Ega karo Mbak Nevi maju. Oh ya. Heeh. Engko gara-gara Nevi men ngendang. Ngomong wis ngomong karo aku, mungkin enten Mbak Inces sing kula kendangi. Iya. Ya. Selamat malam. Mbak J, Ega. wilujeng dalu. Cantik Iya, tante. tante. Iya, tuh bageke pakmu gede sih. Pak Mega. Lah kok ya kok ayune kaya ngono kok ya Pak. Gede. Lho, kayak kena jejer ngene iki ra ketok, ndi sing Ora wedok ketok. asli ora ngono. Ora ketok. Saka prejengan iki ra wis ketok. Heeh. Lho, angger sing ora asli wis tolang-tolang lho. Dhuwur, gede dhuwur. Ya. Ning nggon swara men mesti ya beda. Ya beda. Coba Dek Ega muni endok ngono. Endok. Endok. Lho. Endoke gede tenan tapi. Endoke gede kok. Ah coba nek liyane kon mlindok kalau saiki nek Inces ganti mlindok coba. Endok. Kok padha lek. Lah kok padha. Berarti ndokku ya gede, Pri. Pamundutane kathah terus sisi Demak. Nggih. Terus Asmara. Gubuk Asmara. Nggih. Prau layar. Lungiting Asmara ini Asmara. diaturke sing ngagem gamelan sih. Gamelan. Nggih, monggo, nderek. Ya. Kok sing relakan aku kuwi Gubuk Asmara. Ya. Kapurakan bawa mboten Mak Cangik. Nggih, prayoginipun Bawa. ngaten. Nggih, bawa. Kesanipun menika kagem mirunggan kok Mbak dados menika Mak Taro Nggih. sampun ngendika, limba rada wengi sithik mboten napa pas, kersanipun keng sambil lenggah sekeca, mungkin gol-gole cendak Nggih. mawon mboten napa-napa. Nek perlu apa lek? Nek perlu piye kae? Nek perlu wayangan 2 dino. Cocok kuwi. Dadi iki sedina iki limbukan, sesuk budget ke lakon. Ah, Wong ya apik tratake kuwi, ora iya. usah dibongkare kok. Iya. Nggih to sisan wong lho. Wong Pak anu ya ragat ya santai tong ya ora ya. Ah, nggih. Sol bareng ra ya ongkose gur pisan to wong Ah, jenenge iya. mah. Nek sing mesake kowe lek. Apa? Kowe iki anggar keterak srengenge rak malih lanang kok. Oh, Ayo Iya. bawane kandho Nevi apa Dek Ega? Monggo manut, ya. Nyingkar nyingkur. Ya. Nyingkar nyingkur. Becik muridku becik. Dadi sok aku hijrah ning Jakarta nderek Nggih. Pak Tarno ki aku ninggal Gunung Kidul ninggal Klaten ki wis siap pergono generasi penerus kuno. Wis ayem. Ay Jakarta dadi manol ya. Kok wis. Ngewangi motongi marmer nggih Pak. Ngapa le? Iya. Granit. Tak Ngewangi motongi granit. Storine Pak
Pak Tarno ki piyane ora tau leren, Iya. piyai pinter, gek ya Allah aku nek ngerti storine ini wis tenan. kaya aku kaya wong liyane, aku digawe fisik sing paribasan sing kaya liyane lah aku ki piye ya ora? Piye? Sesuk ki karepku jenengan ki karo Pak Tarno tak kon gawean kok, Lek. Tak kon ngecor dadi sesuk ben awet ngono lho. Dadi ben dadi patung Sukimin. Ah iya. Wiwitane nyingkar nyingku Kula baksone kalih nggih Mas, mengke jatah bakso. Lah wis duwe dhewe kok iya kok Kowe nek njaluk. duwe siji ta, Lek? Lah kok nek ngarep terus tekan kon pas ning mburi wis ra manang piye. Kono ki njaluk tambah soalnya kono kan duwene gur siji. Wis sanglir. Kok sanglir? Ki bakso lho. Bakso lho. Kowe sembrono lho Ega iki Mas dicetake. Aku nek Mas ya gak ndek gerobak bakso siji ngono. Nah, Nah, itu. Kok Nggih. sang. menika ugi saking Simbah Putri ngersake podang kuning nggih Mbak, mengke supe diaturke nggih. Mbah Uti. Saking Mbah Putri. Podang Simbah kuning. Mbah Wiro Tugiem ngersake Iki podang kuning. Sing ngaturke kudu ak dhewe, Lek. Soale iki lagune tentang manuk. Oh, iya. Dadi tak kira nek opo. Ya. Mangga. Ayo Nevi. Lingsem yen ke mutan. Pamaku lek jajar Pak Polisi ngono ya itu ora ya, Bre. Lah ngadeg terus ke varisesku metulung. Rayo kita sama nggih Pak derajatipun nggih Pak. Ya ora apa-apa nek jejer Pak Polisi ora aman. Aman. Wong lenang do lenang karep. Ais. Padha nggawa bedile. Abruk sih lah. Apik ket mau kowe mateni aku terus lho Bre ket. Kok mateni piye to? Ket mau kok mateni. Lah kowe nek jejer Pak Polisi kan ngopo tak takon? Ya maksudnya men ayam ku lho rasane ayam. Ayo tak terke. Rumangsa aku rumangsa. Ayo, ya. tak terke. Jadi aku rumang sebagai warga masyarakat kan aku terjamin keamananku ngono Iya. lho. Kaya kula kan nggih selebritis to Pak. Aku nek wong sing pengen Nggih, jejer kesale jejer Pak Polisi. Nggih. Lho. Gila apa wedi Pak jenengan? Nek ngene iki ra ya wis kaya bebayang kari to aku pisan. Elek. Ya bayangkari. Biasanya di polisi to. Pak saiki Pak Polisi wedi Aku walik ya saiki ya. Lah ya gumun karo aku dhewe. Bacetno sekno tak ning kene aku tak nyaman banget ning kene Je. Kok tak nek sekah nyanyi tak rono. Iki apa jenenge nek jejer Pak Polisi kaya Bu Batang Kari ya. Bayang kari. Bayangkari. Ayo kok. bayangkari iki apa? Oh tak kira Batang Kari. Ayo Nevi. Aku kayak pas ora mangkat Oh kayak. alah yo. Lelampan Kang Kawuri. Yes. Lelampahan kang kawuri. Tresno tulus. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Ya, gubuk asmara. Mangga diaturke Co, Mas Kalimasada mangga. Langsung irama gayeng. Ya.
Lah bapake ngendika ngene, Mbak jenengan iku ora ayu tapi kok anu nggih kathah sing tresno kalian panjenengan nggih. Ngoten bapake ngendika niki ati kula resik aku ngono. Nggih niku Pak sing diarani wong wedok gembetok ki nggih niku. Ngapunten lho Pak saiki lho. Jileh jarekmu nduk nggo ngelapi sepatune Pak. Kok iso jarekku lho mbok jarekmu. Kok le senengane. Baksone enak banget kok, Nduk. Pamangka nyuwun loro dibuntil nggo mulih ngono kok ora ya. Oh iya. Nggo dodok lawang sing nang omah. Upama kowe diparingi Pak Tarno neh ngono bakso rong mangkok gelem. Gelem. Tuku. Karepku ya nggo dodok lawang ngono lho, Jos. Ayo Dek Ega asli pundi to? Kula Manyaran. Manyaran. Nggih. Nek Nduk Nevi ra Karangdawa. Oh, Klaten. Wonogiri. Kowe ngendi to, Lek? Aku. Karang nangka cerakane iwak rica-rica gugugan lho, Jos. Wong kowe bakule. Kita lek diusaha ya kowe kok kita. Ayo. Catatan sak jroning ati. Kadatan luntur saya marah
iki gawa klumpukke kono nduk. Iki targete dina iki 6 juta kok, no. Lagi oleh 6 juta ki gak oleh pira? Ya kira-kira itu karo tengah. Heeh. Nyana iki Ega. anak wong ayu nduk Ega lah. Nah,